ceritane bocah saiki nek pacaran ning kandang sapi ora ngerti enek hang si patroli bareng digetak katoke keri. Aku rindu katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Tuku emping neng Madiun, tuku tahu di Kelo Semur, bojo ceking atiku getun, bojone lemu ngentekno kasur. Ancen bener Lho ayo parian. Lah parian piye ancene lemu ngentekne kasur kancane ra kumanan nggon. Bisa ora parian ayo paling tidak parian. Tuku. Oh. Arep tuku apa? Ya ya saya tak tuku. Nang tuku. Tuku Apa duwe dhuwit? Anu tuku wedhus. Apa duwe dhuwit lho? Utang duwe dhuwit. Ya utang masa ora oleh mbeb. Ora entuk. Ora oleh. Utang wedhus. Lah piye sing mbok utangi bangkrut, ndemben rong nyawur kok. Nyolong kirik. Cekel Pak Polisi. Gak enek Pak Polisi lho nyolong. Liyane ya. Berarti liyane gak apa-apa ya. Nyolong. Ora entuk anu ya. Ning Surabaya apa ning ndi? Oh iya iya. Ning Surabaya. Weruh dalane we. Wis tau perung? Urung blas urung. Lah kok arep ning Surabaya engko ora ngerti dalane. Berarti lak dalane gak oleh ora entuk. Iya wis. Numpak bis. Lho ning ndi numpak bis? Bis mandek mbok tumpaki. Kowe aja lak mau ngenyek kancane lho kowe iki. Umpane kancamu ki ora ning ndi-ndi, umure ora roh ndi-ndi. Aku nesu lho iki mau tukaran lho. Sampeyan numpak bis ta? Aku numpak bis. Aku ya numpak bis ning Kediri tukaran karo kernet. Lah nyapa kok tukaran karo kernet mbuh bis cedhek kawan kita apa tak tahu aku ya. Harapan Jaya ta? Iya mbuh Harapan Jaya apa ora roh aku. Lah nyapa? Lah nganu mandek ning pinggir rembong lho Mas. Ning ngarep terminal lah kok diduding-duding ta aku. Apa? Boyo diengkolmu menungso iki aku ngono. Diduting boyo kowe ngono. Boyo dengkulmu menungso lek aku tak onone. Tak tuwapuk tenan tak gawakne bataku tak wantem Mas. Duh wong nek cengah 7 kecamatan lho. Lah aku dilokne boyo ke karepe kowe iki lho dijak ning Surabaya goblok. Aku ape ning Kediri ora ning Surabaya kowe ngeyel to kowe iki. Aku ki tenan ki mau tukaran tenan ki mau aku ceritane. Karepe kowe kuwi ditawani karo bis. Duwike ora enek. Tuku bis tuku sepeda orang karuan iso. Kowe iki lho kon numpak bis. Aku pengen numpak sepeda. Ngeyel to bocah iki. Aku ki ning kono ki didudeng-dudeng dilokne. Boyo menungso Mas, aku menungso dudu. Karepe kowe ki dijak ning Surabaya goblok. Aku ape ning Kediri. Bocah iki kok angel ditawani bis. Aku ora duwe duit. Angel jak numpak bis. Ya bene. Tak tahu. Wong nembange ra iso lho. Nembang ya iso ya pinter aku nembang. Paling tidak ginenge sak pira nge? Kendal kaline wungu, ajar kenal karo mbokmu. Lelene mati digepuk terus digoreng. Alah. Kayak lalapan. Kok iso ngono? Lelene mati digepuk. Gepuk nganggo walesane. Nah, walesan nopo kenek ge gepuk lele iku lho ngawur. Lagune ngono goblok. Gepuk nganggo walesane. Kendal kaline wungu. Gepuk nganggo alah. Tekon ndi to papok saka ngarep goblok. Ya ora roh aku kowe. Wage ae. Lah aku biasa nyanyi sing nom-nom ae. Kendal kaline wungu. Ajar kenal karo aku. Lilene mati digepuk nganggo walesane. Suwe ora petuk. Lah iki lho tas petokno kowe. Ya ampun, bocah nek segoblok ngono lho tak. Iya ta. Ning nong kong. Angel rambut bocah iki. Suwe ora petuk. Iki ati tambah remuk. Kepethuk mung suarane sak wonge. Suarane tok. Entut apa piye kowe rumangsaku.
suarane ya suarane suwe ora pedhot ati kaya remuk kepedhok mung suarane ya jangkrekmu dhewe sik Mas aku iki perkara karo anu tukang bis mau apa ki kondektor bis urung karuan lho kowe jangkrek-jangkrek kaca tak tuwapuk tenan lambemu ki aku iki kene sebagai orang yang surang apa orang hutan iki awake dhewe kudune lagune ngono ya blok nek wis jangkrekmu dhewe ki bocah ki diomongi kowe bocah cilik-cilik oke lho kowe nembang mbok sing apik to lagune ngono lha piye to jangkrek kowe nyauri genggong wah jangkrek genggong kudu iso ya iso ora gak wapuk ngene misal iso ora tak remet kok senengane nyekeli mukidi lho bocah jangkrik genggong alah jangkrik genggong bojone percil untune ompong wong edan bocah ya edan piye kok lha varian tapi ora usah ya kudu iso awakmu Mas yo ompong bocah ayu Mas yo ayu gak duwe untu asem iso ya kudu iso tak tukokke untu palsu nek esuk ababe mambu alai sedot salah Mas yo apa mambu Mas yo mambu tak telateni memang percil nggak tahu diri banyak rezeki lehmu ngapusi ayo dek sik digolekne sik Mas yo ngapusi tumbakku elmek memang percil rai gedek tonggo gak cuek memang percil kaya gaplek rek ini tak mengi apa kowe gelem irungmu tak suwek kowe lha apa lho lha apa nek kancane ora gedek iki lho padahal bendina kaya bong ngono lha kudu iso to memang percil rai gedek ya ben rai gedek aku iya emah wis ora gawe neh pas mbok elek bojoku timbang bojomu lha apa lho lah bojoku apik lah timbang bojomu bojoku jek normal lah masa bojomu enek ukurane sepatu sing kiwa karo sing tengen gak padha sing kiwa kae pira ukurane 35 lah sing tengen 40 petang lah kok gak padha to iya mlakune ngene Dik wong enek ning kene tawapun engko mami tak pun mami lah mami apa biasane nang nyeluk mbok dhe kok aku lah nyeluk bojoku iki mami Dik mami apa masa aku wenginane anu apa bumu gak enek to le anakmu to Bima ya aku awan-awan meromo bumu gak enek to siapa to Om ibu siapa anu mami to oh ya wis mami ya mami oh ada Om di belakang lagi duduk mbili masa enek masa mami duduk mbili timbangane bojomu apa lah nyeluk bojomu sapa kowe aku anu bunda apa enek bojo celuk bunda goblok bunda awakmu yang ngono aku marah-rono anu ibumu enek to nduk anu bunda to anu to Sandi to Sandi anu le anu ibumu enek le anu bunda to Pak anu Pak Percil iya ibumu nanti anu ning sawah anu bunda lagi ndaut apa enek bunda ndaut omonganmu kelecehan iki hari ulang tahun marga masyarakat Kreweng yang Klumpuk dadi Kreweng desane Nanggungan nggih Desa Kreweng Kecamatan Gendeng Kabupaten Batako lho oh iya kuwi Kabupaten Semen Gesik kuwi tak tuwapuk tenan kuwi lah kuwi termasuk provinsi toko bangunan lah kuwi ning kene iki hajate 17 Agustus oh, paling tidak warga kene iki iso ngenekne acara 17 Agustus kan berarti warga Kreweng iki warga yang guyub rukun warga sing gelem usaha wong anggar gelem usaha ya ngene iki mosok arep kalah karo kewan lha nyapa ya kewan kodhok iso usaha wira swasta kodhok usaha diengkulmu kuwi apa piye kowe iki lha apa kowe kalah karo kodhok lha kuwi percil masuk kalah karo kodhok kalah kodhok lho iso wira swasta apa lho bakul rokok lha kok iso lah kene muni rokok kena mengi apa kuwi orok kodhoke mbok kowe kok ngengkel ae
Aku nu anake kok. Lah iya kowe ki rong dadi kodhok. Lah nyapa lho pinter-pinter sapa kodhok? Lah pinter iki kewan paling pinter kirik ora enek. Lah kirik kok pintere nggon ndi? Lah. Kirik Cina ning ngarep Kediri ning dalan Doho. Toko gedhi kae? Toko gedhi. Awakmu rong roh kowe jajal isuk-isuk rono mangan sego goreng. Nyapa? Lah aku parkire di stop. Hop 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 hop. Aku langsung mandek cit. Kirik iso ngendek mobil. Hop hop hop. Kae gak hop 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 ngono. Guk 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 ngono lho. Kirik apa awakmu? Wong kirike ora ngeyel. Kowe iki menungso kok ngeyel. Kirike ning kono ora ngeyel. Makasih, Dik. Lah ora wong kirike ning kono. Kowe nyapa? Lah ngomong-ngomong masalah kewan. Kowe roh jago. Roh jago kena kluruk melek apa merem? Ya melek, merem no, merem. Ah salah. Lha iya no merem no. Salah. Lha lha piye? Pitik jago nek kluruk melek apa merem? Lah merem. Salah. Lah apa? Melek ya salah. Oh. Melok, kowe melok dagel apa piye? Sapa tuh anak sapa tuh kuwi? Oh, omongono ta Dik. Golekno gedang tak untal engko. Omongono ta Dik sing tak cilik-ciliki bapak ibuke omong. Iya, dari Bapak Polsek tadi ada pengumuman bahwa yang membawa anak kecil harap dititipkan di penitipan sepeda ya. Lah, kono ning kono ya. Ayo rono kabeh. Apa pitik jago nek kluruk melek apa merem? Merem. Salah. Melek. Salah. Lah piye ta? Pitik jago nek kluruk cukuruku. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem rana kowe pitik pinter ya berarti ya ngerti tuh aku dunia perpitikan kowe iki mau nembang iki dalan ya ratan pitik teko kono sampai teko kono lak menungso kok nyebrang kok mesti tolah-toleh lak pitik langsung gunuk ini sebabnya apa ya? Sebabnya pitik gak duwe akal menungso sebab duwe pikiran goblok menungso diciptakan duwe akal dan pikiran lek pitik gak duwe akal mulane nyebrang langsung blunus lah ora kuwi lah sebabnya apa pitik nek nyebrang kok gak tolah-toleh lah sebabnya mripate ning kene karo ning kene dadi mlaku ini gini langsung dedo lah lek pitik iki mripate ning kene mesti noleh ngene kan ning pinggir pitik mripate apa nek pitik mripate mlumpuk ning tengah gak enek ta ora pinter enak pitik mlumpuk mripate ning tengah nyapa pitik sing joget ndek bengi kowe rumah sak lho kuwi kabeh mesti kok ora iso noleh-noleh mesti lurus berarti kewan kleru kowe sapi sikile pira papat sapi sikile papat pitik sikile pira loro pinter we iya ula sikile pira ra isa takonmu piye jajal sapi sikile pira papat pitik sikile pira loro ula lah iya ra isa ula ki ora duwe sikil lah sebabnya apa ula kok gak dikai sikil sebab ya ora enek kakean to guyuk ora isa lah terus sebabnya apa ora dikai sikil sebab ula ora dikai sikil sebab nek dikai sikil nyokot lah kok iso enek ula kayak ana sikil ini ha piye to cokot Dik blokmu piye omongmu sebabnya apa ula kok gak dikai sikil sebab gak duwe sikil gak ya ora sebab ula nek dikai sikil nyokot lah kok iso enek ula gak ana sikil cokot klaks langsung ora sikil tok ndasmu ya dibal mangsaku lesu lho iki lah kuwi lak ular roh apa wong lak tanah iki iso subur perkarane apa cacing lah cangkeme cacing ning ndi nang ngarep apa enek ngarepe cacing ndi roh apa piye ning mburi to cacing terus piye kok cangkem ning mburi nang ringan cacing kok cangkem ning ringan mlakune cacing mau ngene apa piye kok angel lagi cangkeme cacing ning ndi gak iso to katok gampang apa cacing dicekel tangan kiwa dilikidik engko lak meringis berarti ya cangkeme tamu dilikidik nyapa ndagele penak lo nyapa dadak ngilikidik cacing barang lah nyapa timbangane ngethuk-ngethuki sikil ning ula kok iya wong iki kok apa bedane menungso karo ayam lah lak menungso ki berarti ya menungso nek ayam ki kewan salah lah apa bedane menungso karo bedane menungso karo ayam nek menungso zaman jek urip duwe jeneng nek pas mati wis gak duwe jeneng tapi nek ayam jek urip gak duwe jeneng tapi nek mati duwe jeneng lho apa enek ayam kok mati duwe jeneng enek apa ayam bakar oh iya terus ayam kremes ayam lodo lodoh ora enek lodo iku ora enek lah aku macaku lodoh berarti enek duwe jeneng ayam bedhakmu jan termasuk apik termasuk cah kene kok lele berarti lak umpamane pitikno sok mangan ngono ya terus lek kewareken mangan terus nelek to iya wis telek pitik iki jenenge apa nuwun sewu telek pitik kuwi jenenge lencung iya telek pitik apa sing ra mambu jajal telek pitik garing mambu no telek pitik sing wis kuno sing mambu sing teles
telek pitik sing dienggo rabuk sing mambu telek pitik apa sing ora mambu telek dipoto ora mambu iku gak mampu telek dipoto mbok ambu gak kena gayanmu iki bae ngelikitik cacing karo moto telek to Dik bae nek nang omah prei tanggapan kok golek telek karo cacing mbok foto ya ora ning ngono lho awakmu lah bedak iki mbok sing ilmiah oh bedan ra ilmiah lah bedan weruh banyu segara weruh uyah sebab apa uyah kok asin sebab ancene banyu segara ki teko asin terus ning kono kuwi mengandung mbokmu kuwi alah sebab di situ ada molekul alah molekul untumu pucet kuwi ya sebabnya apa banyu segara kok asin sebabnya mbok dilat jajal rambut dilat lah yang laga roh asin pinter bocah ini bocah kok iso pinter wong bedaan kok mau kalah ngono ki nyapa jajal awakmu lha iki iso lampu ki sebabnya apa padang ini sebabnya mengandung aliran listrik alah keliru enek diesel nyetrum mbokmu setrum alah setrum ge nyetrum mbokmu lah sebabnya apa lampu kok padang sebab mripatmu melek jajal merem nah pet tunggalane laut lho kuwi kok bocah ki kok rumangsaku bedaan kok mau kalah to ki suwe-suwe waduh cekel Pak polisi lho perkara bedaan ya ora ning ngono ki menghibur Mas menghibur warga masyarakat paling tidak memperingati HUT kemerdekaan RI yang ke-71 iya apa sing arep mbok kayak ini sing mbok persembahkan untuk HUT kemerdekaan ora enek lho apa wis denganane wis barang wis bangsa yang besar itu adalah bangsa yang mau menghargai jasa para pahlawannya paling tidak awak itu menghormati jasa para pahlawan yang telah gugur mempersembahkan apa nyanyian tarian apa puisi kan iso ta walah cek kaya ngono ta ya ampun lah iya oh karepmu ngono ta iya ta iya awakmu ngesek aku ra iso puisi ya sembarang oke kiringono siarne aku siarno warga masyarakat kini ben roh nang juara puisi iya zaman tahun 2004 iku ora sombong ra pamer 2004 2005 2006 juara puisi Dik tingkat apa RT menika Mas Yudo alah kuwi mesti kepaten kuwi wis sing bapak-bapak ibu-ibu ngono ayo bapak-bapak ibu-ibu sikilku Pak gawe entuk mlebu lah kowe Dik apa ta iki puisi iki tenan lho aku ki serius iya awakmu dadi MC aku serius lho MC iya kudu iso hadirin hadirat Pak Sopirin kalau repedot ya ampun tuh aku mulai aku langsung lah kok nesunan toh puisi aku sing piye wis nganu ayo toh siarne toh ayo baiklah para bapak-bapak ibu-ibu sekalian langsung saja puisi dari Mas Yudo kurang ngeten baiklah para bapak-bapak ibu-ibu suarane sing gede puisi dari Mas Yudo ngeten yo ya sana kita sambut ngeten saiki guys dah apa tak mengi kali lho ning kono enek nyapung ngeten iki tak tau apa tenan judulnya apa kowe pahlawanku Indo ya anu nadane terima kasih urung toh Indonesia ya pahlawanku dari Mas Yudo silakan Indonesia pahlawanku kau korbankan jiwa dan ragamu demi Ibu Pertiwi tetesan darah tetesan keringat tulang belulang yang berserak-serakan adalah bukti dari perjuanganmu dari Sabang sampai Merauke kau tancapkan panji-panji kemerdekaan kau kibarkan sang merah putih di penjuru negeri ini kau usir penjajah dari bumi Pertiwi pahlawanku jasamu akan ku kenang sepanjang masa terima kasih lho iki lho Dek percontohan iki termasuk dagelan percontohan iki lho klerumu kuwi lho Dok apa klerumu pahlawanku ngene bakulan pentol apa piye to kowe rumah sakit ngene mbok ngobarkan semangat iki ngobarkan semangat goblok
Iki semangat, ben semangat. Sepisan ae, enggak apa-apa lah awakmu rong tahu. Lah awakmu kok iso? Iso. Tak siarne. Nah. Baiklah para bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahaya. Loh, Dek. Bahagia bahaya bajul tok apa wis sampeyan mbak niki tak tuwapuk tenan. Maaf ya yang berbahagia. Untuk selanjutnya adalah penampilan pembacaan puisi dari anak kita dari TK 02. Loh, Ya. Dek, kecot apa piye kancane? Tak tuwapuk. 02 apa? Kecot e. Dari telulikur ya. Telulikur apa tuh, Dek? Ulo selikur no sing apik. apa? Ya engko tak amonis mampir ono enek ayo. Penampilan dari peserta nomor urut 2 inilah dia Mas Percil Su Kadeni ya. Lho. Nyapa kok mbok kayak embel-embel Kan jenengmu siapa ta? Mukidi. Ya. Cok tenan. Mas Percil. Ya. Silahkan. Pahlawanku. Abang Engkau adalah disco. Awakku pahlawanku awake mikir bojo loro. Bojo sing pahlawan kok yo bojo nom bareng ya. Jaluk disayang. Sing tuwa njur wekah ditinggal. Dek, apa ta? Ngisi-ngisini kancane kowe iki maksudku. Lah piye ta masa musiknya kurang apik ngono kuwi? Ya ora ngono, musike mbok sing ngebit napa piye lho. Piramane sing mares. Menghentak. Oke. Halo, semacam iku lah. Bisa Dik, bisa. Kowe ora gelem request sok anu request karo pemusike mari gak roh ae. Yo ayo. Pahlawanku engkau adalah cucak rawa. Cucak rawa, hawa buntute. Sing akeh hulune. Yen digoyang ser aduh enak. Anu Dek, wis bar ya. Nyapa ta? Bar. Nesunan lho wis dadi wong gampang nesu lho. Jangan begitu. Ora ning ngono, kancane penembang masuk ya ora. Lah piye maksudmu njaluk sing piye? Ya karepku sing nggenku mang lho. Oh, Indonesia to? Ora omong kok. Awakmu kan bahasa Indonesia. Ngono anu request pemusike garuh goblok. Ora ning ngono, awakmu kan bahasa Indonesia. Awakmu bahasa Jawa. Oh, geguritan. Ya, geguritan. Aku Indonesia, kowe bahasa Jawa. Ya. Iya. Sak piro nggih Indonesiane? Samene lho. Lah. Indonesia tanah air Siti Toyo Kulo. Apa kuwi? Siti Toyo apa? Tanah air. Tanah air beta. Kok iso Siti Toyo lho? Lah tanahnya apa to? Siti air Toyo beta. Aku. Lah iya to, Siti Toyo Kulo. Aku malah goblok kok suwe-suwe. Wis to manuto. Pusaka keris abadi nan jaya abadi selawase Indonesia sejak dulu wiwit biyen mula selalu mesti puja bangsa di sana ning endi lho aduh lah kowe ngguwetak lho di sana ning kono lah di sana ning kono tempat lahir beta mbokku dhewe lho kok iso mbokku lho kamu lahir ning Jawa bapakmu piye nang mbok lah ya wis to sepenting dibuat digendong dibesarkan bunda dipakani dimiki komplit tempat panggonan di hari itu pensiunan apa wi? Pensiunannya apa? Itu tempat berlindung dari tua pensiun PNS bareng. Ayo. Sampai sampai menutup mata. Oh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wes coba tekam wis ning. Pak Mudin ana wong kepaten ki lho. Dek. Oh, innalillahi lho. Nembang. Sik. Heeh.